مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل أمر من الأول مقتحم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah, la hawla wa la quwata illa billah. Mateng para bapak ibu hadirin wal hadirat jamaah pengawasan malam Selasa ingkang kula hormati. Alhamdulillahirabbil alamin, kula panjenengan sedaya dalu niki tasih pinaringan rahmat taufik hidayahipun Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kula panjenengan sedaya saged sareng-sareng makempal pinanggih wonten mriki majelis kanthi keadaan sehat walafiat boten kirang setunggal menapa. Sholawat ma'assalam mugi tetep katur kunjuk katambahaken dumateng beliau Nabiullah Akbar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pinten-pinten ajaran lan tuntunan dumateng kula panjenengan sedaya ingkang arupi syariat agami Islam ingkang mulya. Dumateng para bapak ibu ingkang kula hormati, ketok insyaallah kaya elo muga-muga ketok. Kula kalih panjenengan sedaya niki ngamal napa mawon niku hakikate ngutangi Gusti Allah. Boten kok berarti Gusti Allah niku melarat niku boten. Tegese nek kula kali sampeyan ngamal napa mawon niku kula yakin bakal dibalekno karo Gusti Allah utawa dibales karo Gusti Allah niku pun jelas. Eti semono maneh pun keterangan kaya ngoten niku seenten diantarane kula kali sampeyan niki upo amal niku si eman-emanen. Yo gak ngemono sapa-sapa kula dhewe. Padahal pun jelas nek ngamal kebagusan napa mawon niki bakal dibales karo Gusti Allah niku pun jelas. Zaman biyen niku enten wong jenenge Yai Muhammad, sing wedok jenenge Nyai Fatimah. Yai Muhammad kalih Nyai Fatimah niki tanah niku ombo. Tapi boten sugih dhuwit, tapi tanah niki ombo. Tanah ombo sing digawe omah sak jubile omah tok. Wusanane tanah liyane niku diwakofno tenggene masyarakat dikongkon bangun masjid. On akhirnya tanah niku diwakofno, dibanguni masjid, dibanguni madrasah sak pinunggalane. Tanah entek karek sak cebloke omah tok. Lah Yai Muhammad karo Nyai Fatimah niki rumah tangga pun dangu boten duwe turun to dereng duwe anak sampai tuwek. Basa tuwek Nyai Fatimah niki terus meteng terusan. Nyai Fatimah meteng, Yai Muhammad terus loro-loron. Awake loro-loron krasa wis nemen, krasa nek jange dipundhut karo Gusti Allah. Yai Muhammad niki para rawuh terus pesen nang sing wedok. Dik, aku loroku koyoke wis nemen. Asa wayah-wayah nek aku wis dipundhut karo Gusti Allah, terus pesenku siji nek anakmu lair lanang jenengno Ahmad, nek wedok terserah olehmu jenengno. Nomor loro, besok nek kapan anakmu nek wis wayah dewasa, wayah gede, iki nek kapan takon
tanah utawa donya sing tak wakofno kabeh iku kongkon takon Gusti Allah utawa nek kepengin nagih kongkon nagih nang Gusti Allah wis ngono tok. Nggih Pak, akhire saestu jabang bayi guru lahir Yai Muhammad iki sedo para rawuh. Bareng Yai Muhammad sedo boten dangu jabang bayi lahir. Dilalah kersane Gusti Allah dadake anak niki lahir lanang. Akhire persene Yai Muhammad temenan arek niki dijenengno Ahmad. Pon Ahmad iki lahir cower wis yatim gak duwe bapak. Dirambut makne terus rada gede dititipno nang gone TPQ. Diulang ngaji. Bareng arek wis gede meneh, wong jenengane tangga. Wonten niku kandha nang Ahmad iki Mat napa Wahyu? Bapakmu biyen mek makmu ngono gak melarat-melarate wong. Maksudnya ya napa Wahyu? Tanahe ngono amba, tanahe akeh Mat. Berhubung karo bapakmu iki diwakofno kuwabeh bangunan masjid, madrasah kuwabeh iku asale tanahe bapakmu kuwabeh Mat. Diwakofno nang masjid nang madrasah. Mosok sik Wahyu iya, kon nek gak percaya takono makmu. Akhire Mbok Ahmad niki mantuk dugi ngaji TPQ mantuk takon makne. Wis mulih Ahmad, wis Mak, wis nang mangan. Engko ae guru wesu. Wis samene kok guru wesu ya apa sih Mat? Ngene Mak. Aku karo takon karo Riko. Takon apa sih Mat? Aku dikandani wong-wong Mak. Jare bapak biyen iku tanah iku ombo. Lah tanah sakmene ambane sing digawe masjid, digawe madrasah, sak pitulun niku kabeh jare tanahe bapak. Kok saiki karek sak jube omah iku critane iku ya apa, Mak? Oh alamat lah apa sih kon kok ngurus tanah barang. Iya Mak, wong aku iki lho anake bapak ya anak Riko ya kepingin ero. Iya Mak. Tapi wis gak usah diurus matong iki lho diwakofno karo bapakmu biyen nalika kamu sik kurung lahir. Gak iso Mak. Aku wis gedhe mergo tanah iki diwakofno bapak dintekno kabeh oleh aku urip sora kaya ngene iki. Aku kudu njaluk tanah sing diwakofno lho gak iso Mak. Wong tanah wis diwakofno kate kok njaluk meneh ya apa sih wis gak iso. Lah terus ya apa lho Mak? Yo gara-gara bapak aku polihku melarat kaya ngene lho kok sik talah mat aja ngono. Lah karepku ya apa? Karepku uripku kudu penak Mak. Lah terus ya njaluk tanah iku. Ngene ya Mat ya. Anjene ya iku aja diwakono bapakmu kuwabe. Tapi bapakmu biyen sadurunge mati iku wis pesen nang emak. Pesene nek kapan anakmu besok iki nagih tanah wakaf iki sing tak wakafno iki kongkon nagih nang Gusti Allah. Mesti dibalekno jare ngono Mat. Lah terus Gusti Allah iku nok endi Mat? Ya mbok Mat aku dhewe yo gak ero. Nek ngono ya aku mulai dina iki aku tak golek Gusti Allah ya Mak. Tak tagih tanah bapak iku. Bekno tak dikekno karo Gusti tanah sakmono ambane eman Mak. Sakmono kae lutung bek dikekno karo Gusti Allah kok sik tamat ya apa sih kon iku kate golek Gusti Allah, golek nang ndi sembuh Mak. Wis pokoke aku Riko dungakno aku tak metu kok jabane omah, aku tak goleki Gusti Allah, gak mulih-mulih nek kapan aku gurung petuk Gusti Allah utawa gurung dibalekno utawa nampa donyane bapak sing diwakofno. Walah Mak wis ruwet musawakmu iki. Itu ya apa ya Riko liyan tak hogak. Iya wis budal. Pun akhire metu teko omah. Bareng ngono pamitan nang gurune ngaji, sore wayah ngaji niku pamitan nang gurune ngaji. Pak Ustaz, kula mulai dina iki wis gak ngaji. Tuh, tak lapo lho kok gak ngaji. Wong kon ikrae gurung entus kok gak ngaji. Iya, Pak Ustaz, aku blenger kok wuruki alif fathah, ba fathah, ba wis blenger. Lah terus karepmu, aku mulai dina iki wis gak ngaji, kate goleki Gusti Allah.
kok aneh-aneh sih Mas sing kok omong tok ya gak aneh. Wong kula nyene kepengin petuk Gusti Allah, ya wis sak karepmu tamat. Akhire Ahmad niki para rawuh metu teko omah pamitan makne, pamitan guru ngajine, wis metu sak paran-paran butuhe goleki Gusti Allah. Masya Allah, arek guru gede nemen ngono iku nuwekat. Bareng ngono saking lungone saking suwene sampai gede lho ngono sampai wayah dewasa sampai Joko. Wis mlebu alas metu alas munggah gunung mudhun jurang tapi kelambenane gak kelambenan kok Joko taharuf kok terusan. Aku wis seru ngono iku mulane tak disini. Mlebu alas metu alas gak kelambenan Joko taharuf ngono. Oh iku wis mlebu alas doi kaya ngono iku wis pirang-pirang tahun sampai gede. Ahmad iki. Akhire kepethuk napa niku kepethuk nomor 1 kepethuk jaran. Nggo jero alas niku kepethuk jaran. Lah kok jaran niku iso tata jalma iso ngomong. Jaran niku assalamualaikum, waalaikumsalam. Loh, niku iki jaran kok iso ngomong. Iya aku iki jaran tapi iso ngomong. Jenengmu sapa? Aku Ahmad. Kok sampe mlebu alas bledekan koyo ngene iki, butuhmu apa? Iya. Aku iki jaran. Butuhku goleki Gusti Allah, kepengin petuk Gusti Allah. Lho, ya kebeneran nek ngono mat nek awakmu kepengin goleki Gusti Allah. Wah, aku iki wis suwe kepengin petuk Gusti Allah. Dalah apa kon kepengin petuk Gusti Allah? Iya, Mat. Aku iki nggo tengah alas bledekan kaya ngene, suket yo akeh, yo ijo-ijo, pangan aku gak entek tak pangan, tapi awakku iki kok kuru wae lara-laron. Takokno Gusti Allah, Mat. Tolong nek petuk Gusti Allah, sampeno salamku nang Gusti Allah, takokno aku kok gak iso lemu iki kena apa. Ngono. Iya. Ya wis nek ngono karya slamet, aku tak terusno laku tak goleki Gusti Allah. Oh, mlaku maneh. Bareng mlaku maneh, nggo tengah alas adol adoh kidul petuk wong tuwek ngeklek umure atusan taun topo. Ditakoni karo Ahmad, "Mbah, lapole? Riko iki nggo jero alas ijen. Ketok iki wis tuwek iki. Lapo riko iki, Mbah?" "Iya, Mas. Aku iki topo, wis cara gambar iki cerita terus jenenge Mat ngono ya, tak dikirno terus wis setengah jam jam bisa dibuka nuntut iki kok. Penak tapi ini. Penak iki ya. Iya wis nek ngono. Iya Le, jenengmu sapa? Kula Ahmad. Terus sampai teko alas bedhekan iki tujuanku lapo? Kula niki kate golek Gusti Allah, Mas. Lho nek kuwi mapan kebenaran mat nek apa mau golek Gusti Allah, aku ya kepengin petuk Gusti Allah. Aku wis suwe nggo jero alas iki. Ya wis puluhan taun meh tus nggo jero alas iki pin petuk Gusti Allah gak dipethuk-pethuki. Nek kon golek Gusti Allah mat mapan kebenaran, engko nek kon petuk Gusti Allah, tolong mat sampekno salamku nang Gusti Allah, terus takokno. Aku iki nggo jero alas iki topo kaya ngene sampai atusan tahun umurku, aku iki kepengin mati, jaluk mati gak mati-mati. Lah takokno, kok nek petuk Gusti Allah isane mati aku iki ya apa, Mas? Ngoten Mbah. Iya, nggih pun, Mbah. Nek ngoten pangestunipun kula tak mlaku tak golek Gusti Allah maneh. Iya wis. Wah, aku maneh alas iki sampai budul entek alase, akhire kepethuk desa. Bareng kepethuk desa jenenge Desa Blawen. Ana wong bangun langgar gak mari-mari. Tak ada kok guyu, ditani asine ngono anjene. Bangun langgar niki lho, langgare wis dhuwur-dhuwur. Tembok wis setengah bar dhuwur titik jogrok maneh. Terus saiki langgare iki. Ya bapak iki teko ndi meneh ngono iki. Santri wis entek wedi kepolane iku lho.
Masyaallah. Dadak arek niki petu langgar le. Kon niki arek endi? Wah kula niki waduh Pak Gus, omah kula kirangan kula niki saged bali tambahaken saking adoh kula niki nyabrang alas sak mulut dawane. Lah terus awakmu sampai teko kene iki duwe tujuan apa? Enggih Pak Gus, kula niki kajenge goleki Gusti Allah, kepingin petuk Gusti Allah. Walah mat yo mapan kebeneran lek ngono nek kon kepingin petuk Gusti Allah. Aku iki yo kepingin petuk Gusti Allah. Nek ngono ya wis golek ana Gusti Allah le ya. Engko nek petuk Gusti Allah, tolong sampekno salamku, terus takokno kene apa aku bangun langgar iki kok terus jogrok kayak gak sawis kok butul gak mari-mari. Yo semene kurang Dek Pak Bro, ya apa semen gresik iki wis gak ukur kekeki. Asal jogrok terus. Nggih pun bagus nek ngoten. Wis akhire Ahmad iki mlaku terus sampai teko pesisir, teko lautan. Nggo pesisir nggo pinggir laut kepethuk wong tuwek. Akhire assalamualaikum, waalaikumsalam. Loh, Mas, kon kok kene lho, sampean kok semret jeneng kula ero, jeneng kula Ahmad sih. Lho nggih. Kon lak goleki Gusti Allah sih. Lho sampean kok ero? Iya wae dukun lho. Nek adri karo lu karo aku. Aduh masih kon kakon dulu nek kon golek Gusti Allah. Kon nek petuk Gusti Allah katenake donyane bapakku sih lho. Sampeyan sekti Pak diopo sekti aku timbang andri kok adae. Masyaallah. Nggih Mbah bener Mbah. Terus awakmu sadurunge petuk aku iki malah petuk telu sih. Napa mawon ta? Siji kon petuk jaran iso tata jamo, nomor loro petuk wong tuwek ngeklek topo jaluk matek gak matek-matek nggih Mbah bener. Sing terakhir awakmu petuk wong bangun langgar nggo mlawen gak mari-mari. Nggih Mbah, iya percaya nek sampeyan sakti ajene Pak yo. Wis saiki mat bali o. Tuh dari petuk Gusti Allah kok bali ana apa karep sampeyan? Wis talangan untuk aku bali o. Bali o petuk ana siji jaran mang. Omong ngono, wis salammu tak sampekno. Omong ngono jaran. Lah jaran niku lak kuru loro-loron padahal panganane akeh. Go alas cukup 7 juta tapi gak iso lemu, kuru elak ngono sih. Kepingin lemu nggih, Mbah. Omong ngono, jaran niku iso lemu nek kapan gelem melok wong. Ngoten ta, Mbah? Iya, wis. Sing nomor loro kon petuk wong tuwek topo ngeklek. Jaluk matek gak matek-matek. Lah terus, Mbah, omong ngono salame wis kok sampe eno. Terus wong tuwek iku iso matek nak kapan donya sing dilungguhi iku dikekno wong. Donya napa Pak wis kok karo dhewe gak satakon kok. Oh nggih Mbah nek ngoten. Sing terakhir awakmu petuk wong bangun langgar nggo mlawe jugruk-jugruk gak mari-mari. Omong ngono areke. Langgar iku iso gak jugruk, iso mari nek kapan anake wedok sing uwayu iku dikekno wong utawa dirabi arek engko gak jugruk iso mari. Ngono ngoten ta, Mbah? Iya, wis bali balik akhire. Nggo oleh maneh nggo tengah alas niku mang akhire alhamdulillah petuk jaran niku mang. Lho, man apa wis balik? Iya ora wis balik. Lah terus ya apa? Wis petuk wis. Beres pokoknya. Awak mula jaluk lemu sih. Iya aku jaluk lemu gak loro-loro. Yo, awakmu iso mangan wareg, iso lemu sehat nek kapan kon gelem melok wong. Lah melok sapa mat wong tau gak tau petuk wong pek pindho ya awakmu tok iki. Nek ngono aku melok awakmu. Ayo wis ayu akhire melok Ahmad. Ditumpahi Ahmad digawe kendaraan. Boleh gak melaku goleki maneh nang tengah alas wong tuwek mang petuk wong tuwek niku wau lumat awak wis balik ngono Pak jaran saiki Mat nggih Mas kula sanjung Pak jaran pampun kathah kendaraan terus ya apa mati Pak Mat pun Mbah pun kula sampekno salam sampean sing terus dijawab sampean Mbah iso mati nek kapan donya sing sampean lungguhi sampean kekno wong lho kok rumat nggih kirangan muline ngoten. Sing sampean lungguhi napa, Pak? Iki sak kotak gedhe sak kotake wayang iki Mak donya brono.
emas pecis wis sak piturute dhuwit ya ana iki sak kotak wayang iki. Lah niku dikekno wong terus sampean iso mati. Lah dikekno sapa kok gak tau petuk wong iki tengah alas ya petuk awakmu tok iki nek ngono ya wis donya iki peken. Nggih matur nuwun, Mbak. Dikei emas sak kotake wayang ditumpakno jaran. Masyaallah. Nggih pun Pak matur suwun. Ditinggal Ahmad wong tuwek niku langsung mati. Mantun ngoten metu wong sing bangun lagar. Pak Gus. Lho, Mas, awakmu wis balik. Nggih, Pak Gus. Lho tiba ya apa? Salamku wis kok sampe numpun, Pak Gus. Terus ya apa tibae? Langgar sampean iki, Pak Gus. Isok gak jukrak-jukruk, isok mari, isok sempurna bangunane, nek kapan anak rika diwehno arek utawa dirabi arek lanang. Lah terus dirabi sapa mat wong anakku lho gak tau ana sing lamar iku munggono upama lho mat upama ya upama. Upama rabi ngono ya apa mat. Wah kula ya gak nolak Pak Gus. Wah anake dikeno, anake metu didukno nang arek anek jenenge Ahmad iki medadae ahayune gak umur zuni kalah ayu. Masyaallah. Akhire kobil tu nikah. Ahmad akhirnya nagih dunyane bapakne nang Gusti Allah diijoli emas sak peti sak kotake wayang ditambahi oleh kendaraan jaran terakhir tambah oleh bojo ayu. Mulane kula kalian sampeyan nek ngutangi Gusti Allah aja kuwatir mesti disauri malah luwih akeh saurane teko Gusti. Masih dibejo wong aja kate dipikir ya ngersula dilu ae. Alah meneh dijoli karo Gusti Allah. Wis tak yakin. Lho temen, pira dhuwit sakmune Gusti Allah ngene satul iki lho. Wah matur suwun dadi Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahman. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun tabi iki la fasol. A'dharu sholati utawi pira-pira udhure sholat iku isnani ana loro. Awake dhewe kenek gak sembayang, awake dhewe oleh gak sholat mergo perkara napa loro niku suwiji iku annaumu keturun wan nisyanu lan lali. Tadi wong oleh gak sembayang mergo loro niki tok. Siji keturun, nomor loro lali. Asar niku waktune mek titik. Mari teko Tegal macul pawak gele awake wis koyo digeyapuki wong. Gurung manci asar kurang 5 menit lek dadak eleh-eleh. Dituki batal keturun ngelilir-ngelilir wis magrib azan niku jenenge keturun niku oleh gak sholat. Tapi sampean isa wis jam 7:00 utawa jam 7:30 saking kesele awak sedina tandang gawe jam 7:30 le dadek mapan turu ngelilir subuh niku mboten keturun niku jarak Gusti Allah. Tapi wis manjing metu terus turu akhire waktune tek niku gak oleh. Kejaba nek gurung manjing dhewe keturun terus bareng sampai waktune tek. Ah niku jenenge keturun asli. Tapi wis manjing gak oleh. Ya sembayang dhisik. Sing nomor loro lali. Duwe kae buane akeh ana wong puwuh lho masyaallah. Mari asar sampai isak lho gak lerna pelukan monggo bagus monggo ditanu didomong nyala wis gopo kabeh lali nek magrib wis gak sembayang wong anjene jenenge buan akeh seneng oleh duwe lali sampai dadake isak mari asar sampai isak gurung sembayang maghrib eling-eling bengi lho aku malah gurung sembayang maghrib lali mboten apa-apa. Dadi udhure salat niku loro, nomor 1 keturun, nomor loro lali liyane gak oleh.
aku gak sembahyang lapor repot repot gak oleh mek lurut tok fazlun tawi iki lapaso syurutu sholati utawi pira-pira syarate sholat iku samaniyatun 8 syarate sholat iku ana 8 sing kudu ditetepi suwiji iku thaharatu suci al hadasaini sangka dene hadas nomor 1 suci teko hadas cilik karo hadas gedhe hadas cilik ya duweni wudu nek hadas gedhe ya gak haid ya gak nifas ya gak junub matun ngoten wathaharatu lan suci anin najasati sangka dene najis pakaiane suci terus awake suci gak najis fisaubi ing dalem dodote utawa pakaiane wal badani lan badane wal makani lan panggonane dadi pakaian awak panggonan suci kabeh sing loro badan suci utawa awak suci terus marunu dodot utawa sandangan suci panggonane najis gak kena tadi telu niku kabeh kudu suci kabeh teko najis wasatrul aurati lan nutup aurat terus sing teruse nutup aurat nek wong lanang ya dengkul munggah ndok buri diterangno jange wasti bebalul qiblati lan madhep maring kiblat nek wong Islam ya ngadep ngulon lah nek wong Buddha nek esuk ya ngadep ngetan nek sore ngadep ngulon wa dukhulil waqti lan manjing wektu sembayang maghrib kok sampe tengah telu mergo selak bowo gak oleh ya butuh manjing wektu tune jam piro 5:30 ya 5:30 wal ilmu lan weruh bifardiyatiha kelawan kafardhonane salat dadi ngene-ngene iki kudu paham kula kali sampeyan wa la ya'taqidalan ora nekotaken fardhon ing kafardhonan suwiji min furudiha sangka dene pira-pira fardune salat sunnatan kang sunat wajibina bulan ngedoi sekali setengah jam rek al mubtilati pira-pira kang perkara kang batalaken al ahdasu utawi wis entek al ahdasu utawi pira-pira hadas iku isnani ana loro hadas iku ana loro siji iku aswaru hadas cilik wa akbaru lan hadas gede hadas niku ana loro siji hadas cilik nomor loro hadas gede nek hadas cilik contone kaya dene kepentut kepuyuh kepesing nek hadas gede contone kaya dene mari kumpul bojone lan sak piturute niku jenenge hadas gede isok suci nek kapan didusi fal asgharu mongko utawi hadas cilik ma iku ma aujaba iku ma barang aujaba kang majibaken apa ma al wudu ing wudu nek hadas cilik niku majibno wudu nek kate salat wal akbaru utawi hadas gede iku ma barang aujaba kang majibaken al husla ing adus dadi nek hadas gede niku sing majibno adus nek hadas cilik sing majibno wudu mantun ngoten al auratu utawi pira-pira aurat iku arbaun papat aurat iku ana papat suwiji iku auratur rajuli pira-pira aurate wong lanang mutlakon halih mutlak
wal amati utawi aurate wadon amat bisolati ing dalem salat iku barang baina surati kang antarane wudel warubati lan dengkul ati dengkul munggah sampai wudel wa auratul khurrati utawi aurate wadon merdeka bisolati ing dalem salat citawa iku jami'u badaniha sekabehane badane wadon nek wong wadon sik enom sekabehane badan kejaba rai meripat ditutupi lak sujud kebentuk dadi yo niku termasuk tutup aurat gak cadar diketok motone kewitik ngene kok sakjane sing apik yo tapi ndok kene dibedeni wong aku kok ninja tarik wis kliwat. Iya Jun. Ya lambo wis. Endi mang teruse masiwa ma barang siwa kang sakli siwal wajhi kang sakliyane wajah utawa rai. Tadi raine dibuka kabeh kudu ketutup. Niku nek wong wedok. Dadi sak pira ya sak mene iki lho gitu. Sakmene janggut iki perlu simpenan iki kathah bapak ta masing wedok emek telu janggut iki gale ketok iki janggut gale ketok umume wong wedok iku nek sembahyang nek rukuan sakmene janggute ketok niku gale niki aurat wedok iku janggut sakmene makan rai berarti rai kan sakmene ya raimu lho Jun Sampe. Tadi jangkute gale ketok. Ayo, sapa sembayang jangkute ketok? Gak oleh wong ketok. Nanti sakmene. Ketok manis. Raimu. Yo gak manis. Nanti wong ketok iki sakmene. Nah, wong lanang yo, gak apa-apa ketok jenggote. Medeni. Tadi kula gelem bedhok wong wedok niku nek sembayang niku ngoten. Makane kula rada umi nggo langgar niku nek ngadepi wong-wong pokoke wong wedok niku jenggote galak ketok wis ngono ae, janggute galak ketok ngono ae. Tak terangno sing dawetel ngene iki bingung wong sembayang wong kon kula wong tuwek-tuwek. Tambah bingung tambah dia apa sih rek janggut sing ndi. Dadi tak tungi sakmene. Ya niku sampai janggut niku kejaba wajah tok niku nek wong wedok wal kafaini lan epek-epek ruru iki wa auratul khurrati utawi aurate wadon merdeka wal amati lan wadon amat berarti wis tuwek umur 50 punjul iku indal ajanibi ing sandinge pira-pira apa iki ajanibi pira-pira apa iki iki lah lanang liyan iku jami'ul badani sekabehane badan wa inda maharimiha lan ana ing sandinge pira-pira makrome wadon merdeka lan wadon amat wan nisa ilan pira-pira wadon iku barang baina surati kang antarane wudel warupati lan dengkul. Berarti nek wedok wis dulu terus entek batune kok. Tadi nek mamula salah dhewe wong dikono. Aja karo matane domen tak kon dulu kuliah. Dadi asline nek awake dhewe niku bahas masalah aurat. Dadi nek wong lanang liya niku awake dhewe pertama ngene iki disekat ngene. Dikeki kleber ngene. Tapi zaman saiki ngono ya. Lha wong salaman niku asline salaman. Salaman lanang karo wedok sing dudu makrome. Plek salaman ngeten iki. Niku omane arek ayu, tambah dosa gedhe. Iku dosane utawa hukumane luwih lara timbang dijojo paku dudur sampai tembus. Iki salaman tok ngono. Ndane kok Joni umpama sampai ngerak irunge tanggane tambah nemen. Iki salaman tok lho.
Kaya ngono apa jenenge tegese hukumane lho. Lu siksane luwih lara tinimbang dijojoh patutur sampai tembus iku salaman tok. Apa maneh salaman karo duwit wingi. Al-Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wa afiatan fil qalbi wal jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'da al-maut hawin 'alaina fi sa'atil maut wa najata minan nar wal 'afwa indal hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.